Kaporo mapan ana sak pinggire segar. Kakang ora dadi kaya pangapa Kakang. Iya iya. Sapa kuwi? Mumpung ana tukang logam. Iya. Ayo digunakake Kakang. Wong ayu. Kanggo paring panglipur marang atimu, aku bakal angrep atimu kanthi rerencenan geguritan ana sakjroning tetembangan lho. Kakang. Pancen kaya ngono sing tak karepke Kakang. Widuri. Rumangsa bagya lan mulya. Sawise aku lan kowe dijodohake lawan Paman Maesa Jenar. Mergo Kakang Salom. Rumangsa seneng banget sakjroning ya kaya ngene lho Kakang. Saben aku nyekak lawan sampe. Sampe iket bae ngono lho Kakang. Widuri. Sekabaing tembung kuwi ora mangan lembut. Nanging kuwi tiba ing kasunyatan. Enggal wangsu ana apa kan dadi tetembangan kuwi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
sesanjenengane marang sapa wae pawongan kang bakal misahake anggon sambungan tresna karo kowe pawongan mau bakal sing kira-kira ing jagate sesama aku sing bener misahake pawongan sak limah kowe kondo bakal misahake anggonku sesambungan tresna marang Widuri apa dasarmu dasarku maton dasarku wis cetha apa sebabe nganti aku kecoke tembung sing kaya iya anjen ora tak selaki kon kutemponing papan kene pisan aku kepengin jal katresnanmu kaping pindhone bumi petikan banyu ditutup pasake karo kang pungkasan iya iya aku jaluk marang nyawa enak tembungmu pawongan kang mawa tetopeng utawa sesringkon kena kowe njaluk ananing Widuri lan bumi kamardikan banyu biru bakal tak ulungke barengi ontating nyawaku saka raga pancen kok kuwi cukup orono tinane wong mati saka kepelaning tangan mula kang saka kuwi yen pancen dhewe sawijining pendekar kang pikataning jalma kuwawa nampani Aji Sosro Birawa Aji Sosro bakal tak sembah lapangan pancen kaya aku kepengin jajal sepiro Aji Sosro Birawa sampeyan sing ati-ati Kakang Saloko Sosro Birawa bakal tak ulung kepingane tumpes kali Sosro Birawa Paman Maesha ijek kula paman ora teges paman nias marang kasudityanmu injih ngasorake marang Aji Sosro Birawamu ing dadekake kaweruanmu tole harya terus pundi paman tak ibaratake Sosro Birawamu kae woh tuan ning ijek nom ijih nalikane tole harya saloko khusus Aji Sosro Birawa coba waspadakake pawongan kae gunakake aji apa Paman Maesha Jenar yen to kula titik saking astanipun kekalih sendhaket mratelakaken kalamunta pawongan punika ginakake aji lebur seketi Paman Ratites lek tole harya saloko wis mangerteni pawongan kae gunakake aji lebur seketik injih saiki pun paman takon karo kowe takon bab napa to paman sapa ing jagating persilatan
sing kecondokan utawa darbe aji lebur seketi to le Arya. Paman Maesa Jenar. Wonten ing jagate persilatan ingkang anggadhahi lebur seketi punika namung darah sora, Paman. Darah sora. Inggih. Sapa kang sepisanan? Ingkang angka sepisan Eyang Suradipayana. Apa kae eyangmu Suradipayana? Boten jalaran Eyang Suradipayana punika sampun yuswa sepuh, Paman. Lek ora eyangmu Suradipayana banjur sapa meneh? To le Arya. Ingkang angka kalih Paman Lembusura, Paman. Apa kae pamanmu Lembusura? Sanes dedeg piyadekipun kirang andhap kedhik, Paman. Nek eyangmu Suradipayana ora. Nggih. Pamanmu Lembusura uga dudu. Apa kae adimu Sawung Sariti? Mesti kemawon nggih mboten. Jalaran Adi Sawung Sariti punika tasih mudha taruna. Nek adimu Sawung Sariti ora mung kari siji, Nggih. banjur sapa to le Arya? Ingkang pungkasan nggih namung Rama Ageng Gajah Sora, Paman. Kakang Ageng Gajah Sora. Ampun bebidung penggalipun ingkang putra Pentole Harya. Lho, Rama Ageng Gajah Sora. Nangis kula kangen sanget kali sampeyan lho. Sing kangen iki ora mung kowe dhewe. Bapak kok kangen karo kowe. Yo sing gedhe pangapuramu. Nganti bapak tidak sing kaya ngene, sak tengane bapak pengin nondi. Sepira tanggung jawabmu ngenani perkara pendidikan baru. Kakang Ageng Gajah Sora. Adi Maesa Jenar, Wiwit saking solah tingkah ipun Kakang Ageng Gajah Sora. ono pancen nganti aku minta kaya ngene mung kepengin nondi karo ponakan. Ning jeneng kesakitan. Mergo aku kepengin ngerti tanggung jawabe ngenani pendidikan baru iki. Kakang Ageng Gajah Sora. Pancen ingkang kala wetah tole Harya menika kula. Jadi nganti tole harus satu duweni Aji Jaya Kawijayan. Cokson Biyowo kuwi mau sing dadi sukuwe. Namung sakiat kula, sak gaduk-gaduk kula. Matur nuwun di ewon dene sliramu wis rengkuh. Harya Saloka kaya dening keluargamu. Panjenipun leres Kakang Ageng. Ana apa? Cekanipun dadosaken kaget. Kok Kakang Ageng menika saged keluar mapan ing banyu biru. Mongko nalika semanten Kakang Ageng Gajah Sora pinangka dados Naradakwa ing Kasultanan Demak Bintoro. Pancen rikala semono pun kakang iki nampa pidana hukuman 20 taun suwene. Ning apa to sebabe lagi wae 5 taun 6 taun ngancik pun kakang wis bisa luar saka ing pakunjaran. Tane ngene yo. Satenane pun kakang dina iki wis uwal saka Nara Prasangka. Kakang Ageng Gajah Sora sampun uwal dados Nara Pancen Prasangka. alhamdulillah. Bisa manunggal keluarga ing banyu biru. Kanthi luare wong tuamu ya Kakang Ageng Gajah Sora. Leres, Paman. Wadon niku sapa? Ayu. Yo ora trimo ayu, super ayu. Jih, iki iki. Pilihane kula niku mboten nate mleset. Lah iki sapa to? Niki lak widuri. Endang Widuri kae. Yoganipun Kakang Ageng Sing nalika semono tau ngompoli aku. Nggih, saiki wis gedhe. Tidak kadang enak. Pangapuntenipun merga kula sawang niku bocah padha senengipun. Iya. Teman kula jodohaken. Tak jodoh. Ning dereng kula resmekaken. Ngono, mergo kowe wong tuane. Ya ora apa-apa. Kira-kira wis mantep apa durung? Karo Tole harus Saloka, Nduk. Sampun, Paman. Tenan apa piye? Ayu to, Ro? Lah niki Ayu.
mendingan. Wonten tiang bagus kejawi Kakang Saluk. Wah iya, nak mondo iki. Andeng-andeng ning pucuk irung. Tegese. Nak saya dipandeng terus kudu ngantuk. Jenengan iki lho. Coba to sawangen andeng-andenge ning pucuk irung ta. Lah niki royo-royoan kalih putra. Lah iya. Ngene ya, Di. Nggih, Kakang Ageng Gajah. Rening aku wis bali ana ing petikan banyu biru njur kabari Mbak Yuni. Waduh, ngantos kalebian. Nggih, Kakang Ageng Gajah Sora. Iya, iya. Dadosaken kawigatosanipun Kakang. Iya, iya. Sambung anggenipun Kakang Ageng nampi pidana ing Demak. Ing banyu biru menika geger. Nggih. Lah, teman Mbak Yu Ageng Gajah Sora. Nggih, simamipun Kakang Ageng Gajah Sora sawetawis kula slametaken. Namun kemawon, Iya, iya. wedal sak menika kula titipaken wonten ing Desa Surapradan. Wonten ngarsanipun Kakang Titisan Ngantek. Ngono, iya, iya, iya. Matur nuwun, Di. Kabeh-kabeh sing bisa nyelametake keluarga ana ing banyu biru. Matur nuwun ya. Terus sesuai apa sing kira-kira pantes tak wenehke karo Sadi Maisa Cik. Kula niku mboten arep-arep sesulipun Kakang Ageng Gajah Sora. Namun kula niku gadah kapitayan lemah teles. Lemah terus tegese piye? Gusti Allah sing balas. Ngono ya, nak lemah garing. Gusti Allah sing keparing kuping iso. Ya ya ya. Ini pritone harus saluk. Nek wis telat gamblang lamun to sibukmu dina iki diungsekake ning Desa Surapradan. Dina iki jeneng sira aja dikangelan. Ono ketupen simbokmu, kondo lamun to bapak wis bali ana ing petikan bayi. Oh kados ngaten. Nah ngeten nggih. Saderengipun kula jumangkah wonten ing Desa Surapradan. Iya iya iya. Napa dipun keparengaken kula nyuwun pamit kalian Endang Windu. Yo ya kandhani. Yo, kowe karo aku wis rada tuwa yo. Jane aku Iku iki ora lho Kakang. Lapun dadak isin. Lapun lho. Ya ora dadi kaya pangoko. Ngeten ulang-ulang Kakang Sawetara njaluk pamit ya. sampeyan iso. Yo yo kandhani nang kene iki wae. Iki malah sampeyan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakang Ageng Gajah Sora. Apa sekirane kowe kepengin mampir ning Banyu? Pangapuntenipun nggih Kakang Ageng. Sampeyan kondur kemawon wonten ing banyu. Yo yo yo. Kalian calon mantu. Kula kok nyumelangake kalih lampahipun oleh Aja Salom. Kepengin pemanuki. Yo, yen pancen kaya ngono sing ati-ati yo. Bapak dikanthi bali ya. Aku titip karo Mulya Saluk yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo. Sampun kelampahan. Anggenipun kula damel geger wonten ing banyu biru den. Bagus. Mergo kabeh iki saka reka dayamu. Nggih. Mergo bondo donyaku ana ing pamingit. Iki entek mergo kanggo mujo dening kowe. Nggih. Men aku ora kewirangan marang kanoman-kanoman kabeh lan budal. Nek nganti dheweke padha ngerti yen bondo donya ana ing pamingit teh, aku kewirangan kuwi. Den. Sampeyan niku boten usah kuatos, Den. Ora kuwatir iki. Sampeyan pengen berangkat banyu biru to? Pancen Ah. Bumi banyu biru niku darbeke sinten? Kakang Saluk. Niku gampil yen panjenengan pengen berangkat banyu biru nyawiji Pancen setiaku kaya ngono kok. Dimen aku duweni bondo donya kang akeh. Aku kudu bisa mblengket bumi merdikan banyu biru. Dadi darbek nanging isih ana pepalange. Kepalang niku gampil, Den. Kok gampang iki? Nggih. Kamangka bumi merdikan banyu biru iki darbek Kakang Saluk. Nggih. Ning sampean kudu mentolo, Den. Yen sampean pengen gadahi bumi banyu biru. Carane piye? Aryo Saloko niku sinten? Sedulurku. Lagi sampean kedah mentolo mateni Aryo Saloko, Den. Kakang Saluk kudu tak pateni. Nggih.
Jane iki aku kudu bisa mbangun kakang. oke. Kowe aku bisa duwe dikan apa. Dinten iki dinten iki Arya Saloka badhe tumuju wonten ing Surapradan ngabari kelawan ibune Den yen wa panjenengan Ki Gajah Sura sampun bali wonten ing Banyu Biru. Kakang Salwa Nggih, namapa Den? Lah niki dalan siji-sijine tumuju wonten ing Banyu Biru niku Surapradan Den. dalan muli kali papan. Niku Den. Sawetara Gusti. Nggih. Menawa kono Kakang Salwa liwat kali. Atas, nggih. Sawung Sariti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakang Arya Salwa. Adi Sawung Sariti. Arep tumuju ning endi Kakang? Aku bakal tumuju ana ing desa Surapradan. Jurwigatine apa Kakang? Sakbaline bapakku yo wong Gajah Sura, sakbali ana ing Banyu Biru, aku diutus Kang Supoyo. Nanging kula aturi sabar. Sabar. Oh, galunggung. Nggih, kula. Gong, Nggih. wong Adi Sawung Sariti iki bendaramu. Nggih. Luwih becik lak yo kowe cedhak kalawan Adi Sawung Oh, Sariti. ngaten nggih. Ngeten. Nggih. Dados wekdal sakmenika wong Gajah Sura sampun lumah. Bener. Mula aku diutus supaya mboyongi ibu kang mapan ana ing desa Surapradan. Napa sampean tasih kelingan dalanipun wonten tumuju Surapradan? Mula sangka Waktu sareng. sare Ing mriki kula iki ngertos. Margi tahi dalanipun tumuju wonten ing Surapradan. galunggung maneh. Nggih. Cedhak Nggih. Di iki tiwas papan kebeneran. Yen aku bisa ketemu kelawan kowe jalaran, aku kepengin takon kok. Takon dalan kang tumuju ana ing desa Surapradan. Kakang Salwa, Adi Sawung Sariti. ini tak duduhe ngendi dalane tumuju ning Surapradan. Nanging ya Omongku dhisik ampun ngantos gugup. Nika mangke panjenengan melampah wonten ing Glanggung Prapatan menika. Glanggung Prapatan ya. Sampean minggu pengiwo Glanggung Prapatan belum niwa ya. yen ketemu pertelon kaya ana wit kang gedhe nyamplung ngalor kulon kae. Lah, kae mengko wis kok sawang saka dhuwur. Sak ngisore wit kae wis ketok Surapradan Kakang. Oh, iki ngalor ana Glanggung Prapatan belok Minggu ngiwo. oh, mengko ana pertelon ana wit Kang gedhe katitian wit kang gedhe nyamplung ngalor. Di yen pancen kaya ngono, Iya. aku matur nuwun iki. Sawetara aku njaluk pamit. Sing hati-hati Kakang, sing hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei! Halo, Bu. Apa? Apa? Sampeyan piye to, Teh? Sampeyan iku pripun nesu karo aku? Kok malah duduke Arya Saloka tumuju ning Surapradan? Mikir jeneng anak aku. Pripun? Ojo nganti dengko. Iki tak. Kae sak tenane tak. Kae dudu dalan tumuju ning Surapradan. Rapatan minggu ngiwo kae ana wit nyamplung kang gedhe. Kae sak sore kae sak tenane dudu Surapradan. Nanging kae jurang yo papan kono kae kanggo mateni Kakang Salwa. Idane. Sampeyan jowo iki. Sariti. Gotik-gotik gane kuwi arep mateni karo Kamangka Saloka iku sedulurku. Wong perkara warisan karep ning Maria.
najan to karo tumindak mateni karo Salomo aku tak cabarake sore. Ojo nganti kowe kondo-kondo marang sapa wae. Mergo perkara iki wadi kon kuarep mateni Kakang Aryosa. Sampean boten sesat atas, Den. Ning niku lho, Den. Sasampunipun kula saged mateni Aryosa Loka. Iya. Upaya aja lali lho, Den. Ojo kuwatir. Yen kelaku kelakon deket metikan banyu biru. Kowe tak kene duit 7 real. Sawah 3. Wah, estu niku. Iya. Nanging ya cocok. Sak duwe wit ngidul. Nggih. Alitin. Ngaten. Sak ngisor kiwa tengene wit nyam. Nek ono menungso. Nggih. Nggih, Den. Minggat. Nggih. Mergo kecil. Nggih. Pun panjenengan boten sesat atas, Den. Ketoke kok aman. Ora ana wong kuwi cocok. Ya iki anggonku mateni Aryosa Loka. Ya ning kene iki. Adalah Tani. Alah. Nek turu aja ning kene. Kalah sing adok. Ora entuk. yen ora entuk aku tak ngawe. Aryosa selakon mati. Loh. Mas, tangi mas. Apa meneh? Nek turu iki aja ning kene, aja ning papan kene. ganggu. Kalah sing adok. Kene ora entuk. Ora entuk. Sandarane kok angel. Iya, Gong. Dalah. Ono wong kok, nek ono menungso. Nggih, Den. Mas. Aku mah nek kok bun karo kowe. Sampene kandhane angel iki. Sampene nek turu aja sanggon-gon, aja ning papan kene. Mergo papan iki arep tak mateni wong. Apa iya? Yo, Yen ngono aku kepengin weruh gonmu mateni wong carane piye. Kang supaya aku kepengin uga kepengin besok yen aku dadi wong sangar. aja. Kowe aja ngerti. Engko nek kowe ngerti mestine kowe wedi. Lho, Ngalah wae. api-apian aten wae. Kowe karo aku lak padha-padha terusan. Yo, pancen Wong wong Mas pengen weruh carane wae ora itu. ora tak dudoke. Kowe ngalah apa ora? Ora ngerti. Kowe ora gelem ngalah. Kowe nantang jeger pami iki kowe. Lho, kalundung. Iki pamit. Yo, Lho, kowe gelem ngalah apa ora? babar pisan aku lak ngale mergo aku kowe weruh. Caramu gone mateni karo kauman iki piye? Ora gelem ngalah tenan. Tajar kowe. Wah, bola-bali wis tak ajeni kowe. Nanging malah terunyak karo aku. Apa karepmu kowe ngajar karo kowe? Kalau kowe nyapa, Mergo dhuwitne wis ganggu karo aku. Sakwise aku ngaso ning ngisore wit nyampluk kae ora entuk aku bapak ngalih. Aku ngalih sisih kono uga ora entuk. Aku ngalih sisih kene uga ora entuk. Apa papan iki papane dadine galunggung? Ora to?
Saya sok dhewene kondo yen papan iki bakal kanggo mateni karo pawongan. Abdiku galunggo kondo karo kowe. Yo. Galunggo. Nggih. Mantap. Kula boten kondo kok, Den. Kowe apa mau? Kula cerita niku wau. Waduh ae. Ini lho Sariti. Arepet. Tenane kabeh tuminggakmu iki aku wis perlu. Kowe karo Galunggung rasan kepengin mateni karo Hari Saloka. Tak elingke yo Sariti. Kowe karo Saloka isih sedulur. Wong perkara warisan bae kok nganti kowe tega arep mateni karo Saloka. Kowe wong liya, Bro. Iya. Ora usah dadak kowe nutuli lan aku. Ora usah kowe jarwani lan aku. Umpama aku pengen mateni karo Kakang Saloka. Heeh. Kae mono sedulur. Tapi opo rugi opo kowe? Ini lho. Tenane uga kowe lan Saloka iki ora sedulur. Nanging kowe mah. Wong perkara warisan kok nganti ana raja pati iki aja nganti. Aku mung cukup elingake. Nanging yen kowe ora kena tak elingake Sariti, yo kapeksa. Bakal tak uga paripeksa mergo aku iman karo Saloka. Jadi kowe waktu sandunganku kelakon kowe mati sonan dia. Nggih. Terus ceker. Nggih. Yo, oh, yo, Mati. Wah. Sariti, saya tempat ayo. arepet topo sari. Ayo. Os, yo, ati lamor. Sampeyan to Kakang Karepet. Kakang Karepet ya, Dik. Tenane ana perkara apa to, Kakang? Nganti sampeyan kok padha cengkah kelawan Adi Saungsari. Jebul kowe durung weruh. Tenane kejadian Yen apa? pancen durung weruh tak pene weruh yo. Adiku Sariti ngajak patimu. Ngajak pati. Iya. Saungsari. Nggih, tetep awon. Di Kakang Saloka. apa to dosolan kaluputaku? Nganti kowe ngajak marang patiku, Sariti. Dadi Kakang Saloka wis mangerti. Nek aku pengen mateni Kakang Saloka. Bener. Saktenane Kakang Saloka ora salah. Iya, iya. Ora kleru. Nganti aku pengen ngalak pateni Kakang Arya Saloka. Mergo aku mung pengen geket bumi merdikan Banyu Biru. Bumi merdikan Banyu Biru dadi dalbe Saungsari. Perkara warisan bumi ing Banyu Biru. Iya. Iya. Yen kowe ngepengenake bumi kamardikan Banyu Biru, bakal tak ulungke kok. Bakal tak ulungke. Sampai dulu. Nanging barengi uwale sukmaku saka ragaku Sariti. Ya iki sing tanteni. Yo iki sing tanteni Kakang. Iki ne aku pangan aku dari sing bisa. Iya lur lan sing ana musuh lan musuh. Saloka. Sari, Pancen aku iki berkat bae. Kang aku iso nyernakno. Mati sotan biar sing. Opo karep kowe? Menungso sing koyo Sariti ra kena beciki. becike piye Kakang? Kowe becik rebut yen mati aku golilo. Oh kaya ngono ya. Ayo. Yo, Cirebon! Tikus cilik. Bokil kali. Kowe tak goleki.
mati saka tanganku. Ayo nak kowe wani. Silakan sama oke. Kok tahu bayani? Itu tuh sombong. Ini tuh bayani aku tak sampai lo karo. Wes kilo, aku wes Karepet. Sumingkir lo aku tak. Ayo. Ayo, Sumingkir. Bukan kali iki paman. Oke, kalian soalnya sih. Kawan